karo alon bukan terus ya angel kalah. Tak setel kok kecepatane apa. Wah, kok iso yakin to lek kowe alat ini? Bisa so. Alat iki lho iso ngeyakinke wong. Kowe ta sawungan. Bener omong kamu. Aduh ngene iso nggih. Anu wong iso yakin ora cek-cek iya to. Di mobil wong telu wae di bagian shooting. Soal di TV swasta iso, soal di ngene to. Ini diarai. Soalnya pom bensin ya.